Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ad 'alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Enten tiyang asmane Abdul Wahid bin Zaid. Abdul Wahid bin Zaid niki tasih menangi Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri niku tiyang Basrah tabi'in tertua. Syekh Hasan Basri iki tasih menangi Sayyidina Ali bin Abi Thalib di waktu menjadi khalifah. Nah niki duwe murid jenenge Asy-Syekh Abdul Wahid bin Zaid. Niki sik menangi. Syekh Hasan Basri iku sedane tahun 110. Tahun 110 Hijrah. Abdul Wahid niki dawuh, suatu saat aku lungguh-lungguh ambek kanca-kanca. Lungguh-lungguh membicarakan persiapan perang dengan Romawi. Zaman niku bro bapak rame-rame ini perang Romawi nggih. Tahun setelah tahun 100. Membicarakan tentang persiapan perang menyerbu ning Romawi. Wong jeneng al-jihad fi sabilillah iku mesti yo butuh nubi amwalikum wa anfusikum. Kudu butuhno harta, kudu butuhno tenaga. Harta tok kon budal gak ngira menang. Duite dikirimno. Gak ngira menang malah dipek duite. Wong tok yo gak ngira menang. Butuhno harta. Nggih. Lah niki piye sarane? Wis ayo kumpul. Ngomong dikumpulno kabeh. Saki dijak bicara tentang persiapan penyerbuan ke negara Rom. Akhiripun lah kok ana wong lanang. Anu kula sing maos Quran. Ya wis maca Quran. Nggih. Maca. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Wong bingku diwaca ngono tok iku wis mancep.
Lu sing maca iku panjenengane ya wonge atine bening. Oleh maca iku lillah billah fil filah. Banjur sing diwacano atine ya bening. Dadi diwacano langsung beleng masuk. Ora ana sing tumpah. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sungguh Allah membeli dari orang-orang mukmin raganya dan hartanya, dibeli dengan surga. Bareng tiang niku maca ngoten, enten bocah cilik, ana bocah cilik hulam. Hulam niki bocah cilik ora bapak, hulam. Hulam niku yo isih sobi. Sobi iku kira-kira ya umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Niki hulam nggih. Utawa sobi. Ana bocah cilik niki mboten disebut asmane kalih Syekh Abdul Wahid. Iki sebab nalika niku kan isih urip dadi rahasia. Mboten disebut. Arek cilik niki lha kok muni ngeten, ya Syekh Abdul Wahid sampeyan sekseni. Kula sade jiwa kula, kula sade raga kula sade harta kula dhateng Gusti Allah. Kula sade kalian surga. Panjenengan sakseni mboten. Terus Abdul Wahid niki dawuh. Nah, sing nyakseni dudu aku, tapi sing nyakseni landhepe pedang. Yang menyaksikan adalah ketajaman pedang. Lanjut akhire Syekh Abdul Wahid iku dawuh, nak, siramuku umure sik sangat muda, isih cilik. Dikhawatirno engko gek siramu gak sabar menghadapi perang. Gek ora sabar ngetokno bondo. Lajeng piyambake matur, Syekh Abdul Wahid, kulo sampun baiat. Kulo sampun janji datang Gusti Allah. Janji berarti menjual diri kulo kalian harta kulo. Kulo jual pingkantuk surga. Masuk batu janji kulo niki mboten sabar. Masuk kulo niku lemah. Akhiripun piyambak ini ki dikagumi oleh Syekh Abdul Wahid. Sampai Abdul Wahid niku dawuh ngeten, sobiyen yak kilu wa nahnu lanak kilu. Ana bocah cilik kok pinter ngene. Lah wae dhewe ki tuwek-tuwek kok gak pinter belas. Sobiyen yak kilu wa nahnu lanak kilu. Ana arek cilik semene kok pinter ngene. Awake dhewe iki tuwek-tuwek gak pinter. Ampun para bapak, terus anak muda niku terus medal. Nggih, saking saking kalangan nggih. Medal saking halaqah niki. Saking halaqah. Bareng medal mboten dangu balik. Balik piyambake niku mbeta semua hartanya.
sedoyo bandane niku sedoyo disedekahkan. Ya Syekh Abdul Wahid, ini semua harta saya berikan semua. Di rumah sudah tidak ada sedikit pun, kecuali kuda yang akan saya pakai perang, dan kecuali pedang yang akan saya pakai perang, dan bahan makan untuk bekalnya perang. Masya Allah. Ini kita jenenge wong zuhud. Wong zuhud. Disebut surga niku wis kebelet, Pak. Nek mboten zuhud awake dhewe dimingi-mingi swarga ora gak kebelet blas. Ala ping mlebone anu didelak contoh nomor piro, apa piro. Ditelak dulu ogoh piro sangat dicemplung di umpun. Masya Allah, sedoyo hartane disedekahkan untuk persiapan perang, kecuali kuda, pedang, yeah, lan panganan kanggo sanguni perang. Dawe Abdul Wahid, setelah sudah sampai hari yang ditentukan untuk kumpul, untuk berangkat, ternyata anak muda ini yang paling dulu datang. Liyane si urung padha teko, bocah nom iki wis teko dhisik. Banjur dheweke uluk salam, assalamualaikum ya Syekh Abdul Wahid. Bayi tak jawab, alaika salam ya habibi Rabbi khalbe. Bandane dodol, dodol. Dodol bandane, dodol nyawane untuk surga. Nggih. Didongakno muga-muga dodolamu bati. Rabbi khalbe, muga-muga dodolamu bati. Kata Syabdul Wahid, kemudian kita berangkat. Anak muda itu beserta dengan saya terus. Terus saya kagum kalau siang dia selalu berpuasa, kalau malam qiyamul lail. Kalau kami-kami bala tentara ini tidur, dia tidak ditidur, justru malah dia yang menjaga. Oh, Masya Allah. Bucanam nek ngene iki ya, Masya Allah. Di kapan bengi sholatul lail, kapan awan poso. Sing ladeni ngingoni napa makani jaran, makani unta niku nggih bocah niku. Nggih. Di dalam perjalanan nggih sing ngingoni jaran-jaran, ngingoni unta kendaraan nggih bocah niku. Keterangane Abdul Wahid. Kemudian akhirnya kami sampai di negara Rum. Setelah masuk di negara Rum, kita duduk-duduk siap-siap menunggu kedatangan musuh. Wong perang biyen tak adu arep sih, Pak. Nusani kini ku nerikung-nerikung. Adu arep. Ngenteni. Akan perang di padang pasir. Enteni. Lah waktu kami duduk-duduk menunggu datangnya musuh, datanglah anak muda ini. Kemudian dia menjerit, wasaukoh ilal aina al mardiyah. Mardiyah ku ana bocah sing ayu. Wasaukoh ilal aina al mardiyah. Ngene pondok tak jenenge al mardiyah.
Wasokoh artinya aduh rinduku ngoten kepada bidadari yang matanya lebar almardiyah yang diridhoi Allah. Wasokoh ilal aina almardiyah. Tentra-tentra yang lain padha guneman hau ngono. Owah akal. Loh, berubah pikiran. Oh, pikirane kacau. Wong awit mendikandani bocah cilik aja melu. Melu wae. Saiki pikirane berubah. Akale berubah. Syabtul Wahid wis dawuh. Ya Habibi, wahai anakku, kekasihku, apa yang kau maksud wasaukoh ila aina al-mardiyah? Lariniku terus matur ya Sayyidi, wahai gustiku si Abdul Wahid, kula niku tilem sak liyeran niku wau. Jadi si lungguh-lungguh niku loh, lungguh-lungguh ngenteni datangnya musuh niku turu sak liyeran. Turu sak liyeran niku nek ngimpi mendhuwangu lho Pak. Nggih. Ngimpi mendhuwangu sak liyer ngoten niku mendhuwangu ngimpi. Ngimpi apa nek? Wonten tilem kula niku rumaos kula enten tiyang jaler dugi ngriki. Terus dawuh ngeten, ayo marani aina al-mardiyah. Ayo teko ning gone aina al-mardiyah. Terus tangan kula niku dicekel. Kula dijak mlebet. Akhiripun la kula sampe dumateng suatu taman. Taman niku indah. Lebete niku enten toyo sing bening. Enten toyo sing tawar. Lah kok ning pinggire bengawan niku enten bidadari-bidadari. Nggih, jariah-jariah anak-anak putri yang masih muda. Iki po santri mardiyah iki. Wanita muda-muda dia menggunakan pakaian dan perhiasan yang indah. Saya tidak mampu memberi sifat, tidak mampu mensifatinya. Masya Allah, winda wis pucai wayu pakaian yang apik pisan. Bareng wanita-wanita muda itu melihat saya bareng ningali kula seh lho kok bunga-bunga dek ini bunga-bunga ambek muni ngeten inilah suami aina al-mardiyah, inilah suami aina al-mardiyah. Dalu niki enten sing ngaji pinuju meteng nek ndanak wedok jeneng noe aina mardiyah. Kangen nostalgia. Banjur aku lo salam assalamualaikum afikun al aina al mardiyah. Assalamualaikum. Apakah diantara kalian ada yang namanya aina al-mardiyah? Guyu. Dan ya wali Allah, kami-kami hanya pelayannya, hanya amat-amatnya. Waduh, masya Allah, pelayannya koyok ngono ayu nih. Nih, minta sing dilayani ya opo. Teruslah Den, ya wali Allah, terus ke depan
kamu jalan ke depan. Syekh Abdul Wahid akhiripun kula maju terus kenceng. Lekok panggih malih bengawan. Bengawanku airipun air susu. Airnya air susu. Min labanin lam yatahoyal tokmuh. Air susu sing rasanya tidak pernah berubah. Sece ambek susu segar, susu sapi. Iku sedina ngene wis mambu kecut. Ki rasanya berubah. Ini air susu yang tidak akan berubah rasanya. Di suatu taman. Di taman iku si Abdul Wahid, Masya Allah, dihiasi indah. Enten bidadari-bidadari yang masih muda-muda. Ketika aku melihat, aku kepincut saya. Kepincut. Kepincut kecantikannya. Kepincut keseksiannya. Kendani yo. Iku dawe iku nggih futintu bi husnihina wa jamalihina. Bareng bidadari-bidadari niku ningali kula bunga-bunga sami guyu-guyu sami mesem-mesem. Ambek guneman ngeten, inilah suami Aina Almardiyah. Terus kula niki uluk salam. Assalamualaikum. Afikunna Aina Almardiyah. Apakah di antara kalian ada yang namanya Aina Almardiyah? Lekok muni ngeten. Ya wali Allah, Den, kita-kita niku namun pelayane, Den. Masya Allah. Pelayane koyo ngene iku diterin tambah beras niku koyo opo yo. Pelayane tok yo ngene. Terus Den, terus maju ke depan Den. Akhiripun Syekh Abdul Wahid kula niku maju terus mengarep. Lah kok kula niku panggih kalian rumah. Sengumain niku dari mutiara wutuh. Nggih. Nggih. Para bapak, umain niku mutiara wutuh. Bayangaken mutiara kok wutuh iki kaya apa? Dihiasi dengan intan, dengan jauhar. Wonten pintu-pintune rumah niku, rumah sing wutuh dari intan niku, enten seorang anak muda perempuan yang sangat cantik. Dia menggunakan perhiasan dan pakaian. Kula mboten saged nyipati seh. Kula upami muni ngeten-ngeten dering pas seh. Nggih, sak kuwate kula ngomong tasih dering pas. Yo opo. Barang piyambake sumerep kula niku piyambake bunga mesam-mesem. Terus nyeluk tiang sing teng jerone omah khimah, omah sing wutuh niku wau. Ayatuhal Aina Almardiyah hadza fa'luki qad qadima. Wahai anak Mardiyah, inilah suamimu sudah datang. Masya Allah. Iku ngipi pak, iku ngipi. Ngipi ini. Masya Allah. Tapi ngipi ini wong zuhud niku temenan. Banjur kula niki nyedek seh. Nyedek. Nyedek griya niku wau. Griya sing nggih terdiri dari mutiara yang utuh. Nggih. Terus kula mlebet. Lah kok enak Mardiyah niku lah kok lenggah teng gerdin. Nggih. Wonten gerdin. Gerdine terdiri dari emas yang merah.
sing ditronyok-tronyok kalih mutiara, kalih inten, kalih cemerut. Masya Allah. Oh, kuat ini manten nopiye. Jadi emas yang merah ditronyok-tronyok kalian inten cemerut. Bareng kula ningali niku langsung kula kepencut seh, mboten saged ngempet kula. Lagu piyambai malah bagikno marhaban bika ya wali Allah. Bejo kumayangan petuk sampean wahai waline Allah. Padana lakal qaddum alaina ya wali Allah, sampun parek, sampun cedhek rawuh pengen dateng kula mangke. Mun cedhek. Syekh Abdul Wahid saking kula mboten saged ngempet, kula maju badhe kula rangkul. Badhe kula rangkul. Bareng kula mun ngulaken tangan badhe ngrangkul ngoten piyambake ngucap mahlan, mahlan. Alon-alon, jangan tergesa-gesa. Ya kudune ngene arek Mardiyah iku. Dirangkul arek kok gelem, ya mahlan, mahlan. Alon-alon. Karena sampeyan dereng diri niku si Allah rangkul kula. Dengan dereng diri niku si Allah ngrangkul kula. Kenapa? Ya ngene iki wong lanang ki ngoyok. Kenapa? Li'anna fika ruhul hayat. Mergo sampeyan iku ning jurune si ana roh kehidupan. Sampeyan iku tasik gesang. Dereng pareng rangkul kula dereng pareng nggih. Tapi Mas, insyaallah mungkin dalu jangan badhe berbuka bersama saya. Masyaallah. Baru Bapak terusi ceritane Syekh Abdul Wahid. Banjur dheweke terus cerita, bar cerita iku kabeh terus dheweke cerita, lajeng kula nglilir seh saking tilem kula. Saniki kula pun mboten sabar seh. Mboten sabar pengin ketemu kali Ainak Mardiyah. Rakyat guneman ini terus pun di datanglah syariah. Syariahku bala tentara musuh ye. Saking negara Rum niku teko ye. Bareng musuh niku teko, pertama kali gulam niku yang meloncat menghadapi musuh niku. Selagak sabar soalnya. Dawi Abdul Wahid saya lihat dia menghadapi tokohnya, ketemu satu, kemudian nggih dipenggal lehernya, nggih petuk tokohnya malih, tokoh kumendane dipateni malih, kali arek cilik nih, maso yo apa yo, arek cilik kok sahibate koyo ngene, nggih tak hitung sampai songo. Dipetuk tokoi penggal lehernya, petuk tokoi dibunuh lagi, tak hitung sampai sangang tokoh. Akhirnya bareng menghadapi yang ke-10, bukannya tokohnya orang Rum yang mati, tapi dia yang gugur. Asing niku bocah nom niku gugur. Sak badane Abdul Wahid cerita. Akhirnya tak tekani, bujaku tak tekani, dia berlumuran darah. Bareng tak deluk wajahe, lah kok ngguyu. Ngerti niki Pak Lu, wong ali swarga niki nek mati niki ngguyu, nggih mesem. Kono napa wis diawe mbek Ainak Mardiyah. Mari, mari. Dadi ngguyu, mboten ngrasakno sakit. Hatta faraqud dunya, nggih rahmatullah taala alaihi.
Terus Abdul Wahid itu sampai dawuh, banjur aku susah. Dulu arek cilik iki gugur dalam perang, aku susah. Sampai saka mulutku keluar syair. Saking susah ini loh, dari mulutnya keluar syair. Ya man yu'ani kudunyan labako alaha yumsi wa yus bikumah ruwan wa warara halatarotani ditunya mu'anakotan hatta tu'ani kofil Firdosi abkaro Yaman yu'aniku dunyan labako alaha yumsi wa yusbihu maururan wa gharara halatarota lidit dunya mu'anakotan hatta tu'ani kofil firdosi abkaro. Wahai orang yang memeluk dunia, wahai orang yang memeluk dunia, wong sing padha ngrangkul dunya ngetiyo dunya pura bakal langgeng. Pagi dan sore kamu akan tertipu, juga kamu akan menipu. Wong sing rangkul dunya ra ngono. Wong sing terpengaruh dengan dunia, maka pagi dan sore dia akan menipu orang, juga akan tertipu. Hala tarot tali di dunia mu'anakotan, apakah tidak seharusnya kamu tinggalkan berangkulan dengan dunia? Kalau kamu meninggalkan rangkulan dengan dunia, maka kamu di surga Firdaus akan rangkulan dengan beberapa gadis. Gadis apa ini? Gadis bidadari. Gue bidadari ku perawan. Abekaro. Uruban abekaro. Bidadari ku perawan kabeh. Gak ono sing gak perawan. Ini ki bapak Mas Duha lo Kinawawi. Kinawawi ngono yo mentoro takon mbek Mbah Wahab nalika ngaji ning masjid. Nggih to Mbah widodari ku perawan-perawan. Iya wi, perawan-perawan. Mboten nate didamel napa, Mbah? Yo imane-imen wi gak digawe. Ya digawe terus. Lah kok perawan, Mbah? Wi ngene ku gak iso. Gawa watu no sandas gunting pelosongmu. Damel nopo Mbah, teko jembatan cemplung no kali. Belum. Banyu ini bolong begawi. Ngge, bareng ngono. Ngge buntu mali, yoko niku lho. Nah, bapak-bapak, sing dimaksud niki, ngge. Wong sing ngrangkul dunya ku tegese napa? Hatinya terpengaruh dengan dunya. Lepaskanlah hatimu terpengaruh dengan dunya agar kamu besok bisa memeluk bidadari di surga Firdaus. Dan iki namung contoh, Bapak. Contohnya si tokoh zuhud, nggih. Nah, wong sing zuhud niku mboten iman kali bondo nek damel kebaikan, mboten iman. Damel haji mboten iman, damel sedekah mboten iman. Ini damel jariah mboten iman. Malah gurune Syekh Junaid Al-Baghdadi namanya Abu Ja'far Al-Baghdadi. Niku wonge melarat. Yo kerja tapi zuhud melarat bondo gak duwe
kerja ning pasar zuhud. Gurune Syekh Junet. Nek Junet niku sik buka toko Syekh Junet. Nek Abu Ja'far Al-Baghdadi gurune niki we nyambut gawene ning pasar. Nyambut gawe nopo? Dadi kuli. Teng pasar ku dadi kuli wali niki, Pak. Dadi kuli teng pasar. Setiap hari ku roto-roto kekayaane niku 1 dinar. 1 dinar ku dhuwit sakniki kruse niku kira-kira 650.000. Nggih. 650.000 satu hari. Tapi dhuwit niki mboten nate wutuh. Nggih. Dhuwit niki namung damel dahar sak cukupe liyane didum-dum dateng fuqara masakin. Nggih, kangge jariah maghrib pun telas. Nggih. Dadi kerja pagi maghrib pun telas, dalu pun mboten enten dhuwit. Nggih. Injing kerja malih. Nggih. Mengki maghrib pun telas, dalu pun mboten dhuwit-dhuwit. Ngoten terus. Nggih. Iki wong sing zuhud. Nggih. Ngendano kula sampean ngoten? Lajeng zuhud malih kados dene Imam Syafi'i diparingi duit saking pejabat Yaman. Jumlah iku 10.000 dirham. Niku barang dumugi Mekah niku langsung pasang terop, pasang kemah. Wong miskin-miskin sami dugi didum habis mboten mendecak dirham mboten. Nggih. Semantun ugi imam-imam sanesi. Jadi tiang sing zuhud niku pun mboten iman kali bundu sebabe atine mboten terpengaruh. Nah, para bapak niki jenenge satu makom. Enter makom birai, enter makom zuhud, enter makom tawakal. Niki satu contoh niki bab zuhud dan tokohnya orang yang zuhud. Para bapak tiang berbicara tentang makom, berbicara tentang zuhud, tapi yang dibicarakan adalah hakikatnya zuhud, bagaimana perjalanan zuhud dan bagaimana hal ikhwalnya zuhud. Niku sing berhak menerangkan kudu wong ingkang sampun mlebet dateng makom zuhud. Nek dereng niki tidak berhak, mboten pareng. Lah jangan mau kok nangaken aku mung rangno tokohe. Lan sipate wong zuhud iku biasane lumen. Biasane wong zuhud ku gak terpengaruh ambek bondo. Kapan wis kondo akhirat, kondo jannah wis gak iman ambek bandane. Niku niku sanes perjalanan zuhud sanes. Sanes hakikati zuhud, sanes hal ikhwalnya zuhud, bukan nek tentang niku. Niku sing berhak wong sing masuk di dalam zuhud. Para bapak, wong sing berbicara tentang makom niki enten werna telu. Wong sing berbicara tentang makom niku werna telu enten tigang macam. Nomor setunggal, tiang niku nembe ningali, nembe cedek tapi dereng masuk. Sampun ningali, sampun cedek tapi dereng masuk. Ibarate badhe ngomong apa-apa ning sakjerone omah, dheweke dereng mlebu ning jerone omah. Dadi nek ngomong bareng jerone omah ya mungkin kurang pas. Paham nggih, Pak nggih? Tak gambare ngoten. Ning piambe nembe cedhek ambek omah, nembe intip-intip. Nggih. Nembe ngintip, itolaan niku ngintip, isih nginceng. Nggih. Ngintip jerone omah, piambai cedhek ambek omah,
iki nek ngomong bareng sing ning jero omah mesti kurang pas. Mulane niki dereng bareng ngomong. Nomor loro, nek kula gambarno omah niki wong sing mlebu beleng jerone omah. Nggih. Beleng ning jerone omah. Ora jerone omah yo ngerti. Ngomongno lemari, ngomongno isine lemari, ngomongno meja, apa subhan ning dhuwure meja. Ki sembarang ning jerone omah weruh mawon. Nek sing ngintip-intip niku nembe sing ketok-ketok anu mawon. Nggih. Sing nyelempit-nyelempit mboten sumarep. Nggih. Nah, para bapak, dadi nomor loro wong sing wis mlebu ning jerone omah. Sing nomor telu, sing guneman, sing berbicara niku tiyang sing maca tulisan. Nggih. Maca tulisan, sing tulisan niku nyeritakno jerone omah. Paham, Pak? Nomor siji sing nyeritakno niku wong sing cedhek kalih omah. Isih intip-intip omah. Nomor loro wong sing wis mlebu njerone omah. Sing nomor telu intip-intip yo ora, cedhek yo ora, ning njerone omah yo ora, ning maca tulisan tentang isine omah. Nggih. Para bapak, sing nomor siji niku wau man istasrafa alaihi wa qorobal musul ilaihi. Para bapak, wong niku nggih namung ningali mawon, ningali nggih pun cedhek kalih omah, terus ndangaken ya keterangane biasane nggih nggih dakik-dakik wis nginceng nggih. Terus sing siji wong niku mlebu jerone omah. Keterangane nggih dakik-dakik. Antane wong sing nginceng kalih wis mlebu jerone omah niku para bapak, keterangane iku serupa. Padha. Nggih. Jumbuh. Cara wong ngrungokno ngoten sulit mbedakno. Nggih. Sulit mbedakno. Wong iki apa wis mlebu apa durung? Nggih. Wong iki sing iki apa isih intip-intip apa wis mlebu niki jumbo serupa. Lah sing ngerti nggih bedane iki sing ngomong iki lagi intip-intip, nek sing iki wis mlebu ning jerone niku sing saged bedano wong sing hati nuraninya padhang nggih, sing hati nuraninya terang. Para bapak, tegese wong sing basirae tajam. Lho kok ngerti wong basirae tajam? Sebab wong sing basirae tajam niku nek krungu omongan nggih. Niku langsung mata hatinya weruh. Wong iku bentuke ngene, batine wong iki ngene. Nek wong sing du basira, para bapak, kados kula cetakne winginane niku. Syekh Sahal bin Abdillah At-Tustari petuk kalih waline Allah. Nggih. Lha dawuh Sahal nggih dalem keblet ngising nggih. Mugo teng masjid teng sop awal ngeten iki nggih. Ngenteni imame badhe munggah khutbah, lha kok keblet ngising Sahal. Lha wong sing jejer ning sandinge noleh Sahal. Nggih, keblet ngising. Nggih. Nggih. Iki wis weruh mun paham. Dadi jenggereng jasate ya weruh, batine niku ya weruh. Nggih. Semanten iki wong sing ngomong
iku kapane dirungokno mbek wong sing du basiroh nggih niki langsung ketok jerone atine niku ketok. Kalau bapak nek kula gambarno cara syariat ana wong sing ahli fikih sing wis ngelontok banjur ana wong sing gureman tentang fikih ning fikih ora pati bisa wong sing ahli sing ngelontok ku mesti ngerti iki sik durung sepira iki ilmune nggih nggih mboten wong sing bahasa Inggrise bagus ana arek cek bajaran bahasa Inggris ngomong bahasa Inggris wis arek ku cek kaku ngomong iki kula sampean wong Jombang kok cek ngangge basa ora bapak basa Inggil ning arepe wong Solo iki mesti wong Jombang iki lho semantun iki wong du basirah niki nenek wong ngomong kok ngomong nomakom nggih. Nek durung nate mlebu bleng ngerti wah iki cek kurang iki cek kurang. Lah sing iki lho iku sampurna iki sampurna iki. Niki berarti sing ngomong panjang sudah masuk di dalam makom niku. Nggih. Banjur sing nomor 3 para bapak nggih. Sing nomor 3. Tiyang ingkang ngomong niku ngertine wonten kitab. Mojo kitab. Ini kados kula niki. Jadi kula ngomongne sinten wau Abdul Wahid. Niki sebabnya kula mojo kitab. Kula ngomongne Abu Ja'far. Nggih. Gurune Syekh Junid. Niku sebabnya nggih kula mojo kitab. Nggih. Penyitane Imam Syafi'i sebabnya nggih mojo kitab. Nggih. Dan misalnya sing maca kitab niku gumenang guneman tentang nopo tentang keterangan-keterangane wong sufi iki kok bisa guneman niku pancen kulinane sing diomong iku bab gunemane wong sufi ngomong biasa gunemane wong sufi niki mboten mesti wong sufi ngomong biasa gunemane wong dagang niki mboten mesti wong dagang nggih ngomong-ngomong bab dagang kok ngerti jlentreh sampean wah aku duwe bukune padahal sane pedagang nggih ngenten urung rabi urung apa kok ngomone bocah dadi manten malam pertama jlentreh nek ngomong. Lha sampe kok durung tau rabi kok jlentreh tau jajal kok ora aku mau maca buku. Maca buku kemanten malam pertama. Oh kok iso jlentreh ngono. Kok ngerti sing didemek pertama iki, kedua iki sak teruse kok bisa jlentreh ngene. Oh enggak, aku soalé maca buku. Nah, para bapak, nek wong nembe maca, nggih. Kados kula ngeten iki namung maca. Niki mboten kenek nerangno makom tentang hakikate makom. Hakikate zuhud, hakikate wirai, hakikate tawakal niki mboten pareng. Dus pindi likalikune tawakal, likalikune wirai, likalikune zuhud niki mboten pareng nggih. Bagaimana ahwalnya zuhud, ahwalnya wirai, ahwalnya tawakal niki mboten pareng. Kados kondangaken wau siji namung ngomongno definisi. Nomor lurus salah satu dari sipate wong zuhud dan nomor telus sing kula terangno tokohnya orang zuhud. Nggih. Bapak mekaten mulane wong sing isih salik masih berjalan belum sampai kepada makom-makom itu nggih niki mboten pareng ngomongno makom. Nggih. Iki pelajaran berikutnya aja sok ngomong apa-apa sing teko ning atine.
Neng atine weruh apa-apa aja diomong. Kejaba diomongno ning guru mursyid aja dibreh diomong-omongno mbek kanca kapareng. Nek nggih ngaweruhi barang-barang siri, ngaweruhi ilmu-ilmu wahbi saking Allah Subhanahu wa taala. Begaten mugi-mugi kita tansah dipunparingi ilmu ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina al-husna bi hurmatihim ba'amidna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na wadina wa husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wadina wa husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi malatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi malatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.